Nah teman-teman, kita lanjut video yang tadi ya. Ini rider-ridernya sedang beristirahat di sini ya teman-teman ya. Ini sepedanya diumbahi teman-teman ya. Nah ini buat siap buat persiapan nanti waktu hari H ya bosku ya. Oke, jangan lupa nanti kasih info ya bosku ya kalau hari H ya akan meluncur, siap. Oke. Nah ini rider-ridernya sedang istirahat ya teman-teman ya. Sip, mantap. Ini di rumahnya Cak Jumadi. Nah, sedang istirahat semua teman-teman. Nah, ini barusan selesai mencari jalur ya teman-teman ya. Istirahat semua teman-teman. Ini adalah para rider-ridernya Lumino ya teman-teman ya. Siap. Ini di rumahnya Mbak Pit ini. Beliau masih di Hongkong ya teman-teman. Ini buat Mbak Pit yang jauh di sana ini. Rumahnya dikai ngepost ya bosku. Oke siap bosku. Siap. Nah, bisa jadi ngepost dulu ya Mbak Pit ya. Ini para rider-ridernya Lumino sedang beristirahat di sini ya teman-teman ya. Nanti Rik. Tapi dari lapang-lapangnya yo garingan Nah ini adalah fan-fan setianya motocross teman-teman. Kita akan wawancara sebentar. Apa tanggapan Anda mengenai motocross ini, Bu? Senang apa bahagia apa gimana ini? Oh senang ya. Wah, bisa dijadikan momen ya Bu ya. Wah mantap. Nanti hari harus lihat ya Bu ya. Kita nge-cross sama-sama nanti ya. Saya juga akan meliput nanti ya. Oke. Siap. Nah jadi teman-teman ini adalah fan-fan sejati motocross ini teman-teman. Ya saking sedeluk kok Be. Aku kena kata rene saking anu Be. Menggo aku suaraku gak anu suarane. Sajane aku kon rene karo Mbak Pit anu. Ria ulang tahun anu nang omah. Saking kan suarane iya. Mari menggo aku Be, mari. Ya arek resiko liwat kene terus. Oke, jangan lupa nanti tonton ya bosku ya. Siap. Ya, ya. Nah, ini adalah penonton sia yang akan menantikan motocrossnya ya teman-teman ya. Di bareng ini nanti Pak Ton. Acaranya nanti bareng ini. Alor Mas. Di kono. Dino iki apa kapan? Mari iki ngo. Oh ya tak tonton terus ya. Siap pantau wis. Siap meluncur. Dek. Oh dek kono ya. Oh. Oke siap. Ya. Wes siap meluncur wes. Oh di belakang ya. Ya oke. Beres. Siap bosku. Sam Kipli selalu happy ya Sam ya. Mantap oke. Wis, lewis ngene iki lali tebune pokoke. Wis. Wah, monggo les kadung ngene iki lali tebune Sam Kipli. Yo, harusnya juru-juru temen sing kirang iki jalan itu juga liwat bukit yo. Pasti kok gak sampai drone. Sampai natak. Enggak terus enggak sampai nyalon. Digrayai. Situ drone temen. Waduh. Ya iya ta. Lakone mangga Sam Kipli ta. Ambil apa itu? Apa turunane sak drone kali.
iku mudun iku kan ono watu gede. Lah watu gede iku di ya apa carane dadi mudun iku gak masalah njolek. Tapi aja sampai ceduk. Oh iya. Nah, lah ceduk iku mau kan watire panduri. Oh iya. Sebelah kiri mang watu gede mau. Sing katanya kali pertama. Heeh. Kali nyemplung pertama. Iku ditoto-tok ae. Sampai seno kono iku barang Rame ya? heeh. seno kono mang sing iki ambruk kok. Iku perlu dikei anu lho. Tadi PR pertama ya iku terus dikali perlu digrayai apa watu sing gede-gede sing natap seduk iku di ya apa carane lah engko digolek pengalian apa ya apa ono pengalian nek ono ya wis dikei watu isore sing rada langsam ngono lho. Ah lek kaline ngene wis kaline. Iku kaline kelasnya dhuwur ta. Heeh. Nah, ini ya. Iku. Tapi enggak isor ya padha ngono iku kok Mas. Lha iya. Dadi isor ndi? Tapi ya ngono kan awake dhewe kan iki enduro-enduroan. Tiruan mana rek? Tapi yo terus ngono. Iya, Mas. Saya miai lah. Di kono panitia paling enggak iki minimal 5-6 wong di kono. Di kali tok. Di campur wong kampung lah. Ya enak kene. Iya. Absen nyemak akeh. Oke, siap. Siap. Iya. Campur bolo kampung kene. Mbak aku kan. Nah, wong siji wong loro Manggane kono? utamane. Manggane sing bensin. Konsumsi kan paling konsumsi enggak kok budal tinggal wis ngono lho. Dadi ngalih terus. Kono terus dino sewengi ora. Las. Ber. Terus marono sing kedua iki mau tanjakan mau kok digolekno dalan sing ngalor. Ya tas iku nemu ah. Nemu pinggir lor. Tadi ku sama Lah pengkiran metune nanti ya? kapan-kapan diblasak tadi. Apa ya wong piro ngono blasak rono mulai tekan dhuwur mudhun cruet rene ku dilanyah ngono lho maksudnya kan ketok dalan. Iya. Sing kurang bener kaya ana tunggak apa iku di dialihno apa ya apa. Masuk wis. Ngono tok. Intine awake dhewe golek seneng ya rada-rada semi ekstrim. Ya, tapi keselamatan harus tetap jaga ya Om ya. Mantap. Sip. Nah, mantul teman-teman. Ya wis iku konsepe nek ngono tok ae kok liyane wis lalu santai gak apa-apa. Dulu santai tok ya. Pesertanya sampai berapa ya Mas? Pesertanya? Peserta perkiraan ya iki sik goro-goro anu lah. Engko nek anu Mas ndelok iku cek jalur kan sik lagi ya. Maksudnya iki cek jalur iku sekalian difikno pisan. Dadi nek jalur iku aman enggak kan ya apa ya kurang ya apa nih manisan difikno saiki pisan. Dadi engko lek wis ngono kan engko kene wani ngundang bola adoh, bola cedek iki sing sekirane kapasitasnya sesuai. Nggih, oke, sip. Jadi lek perkara mantap. Wong piro-pirone kene urung iso. Oke. Tergantung alamin iki kene kedua tergantung apa? Kaya waktune iki lho. Waktune iki mepet ambek jadwal depane wong enggak. Lah ono jadwal adoh awake dhewe njuk Sabtu gak apa-apa. Ya. Ojo bareng-bareng ngono Mas. Pokoke jadwal adoh kan wong kene serah mungkin nak nyang ngono lho. Wis iku dimanfaatno sing gak nyang iku diparakno rene. Masuk. Dan foto-foto oleh senengan lah. Sami-sami bunga. Karane kan iso maksimal lah. Sami-sami bunga. Mengganggu kepentingan sosial Mas tadi. Nggih, betul itu Mas. Apa ya? Tadi kesenengane arek nom-noman iki diarahno. Ya kesenengan tapi nek sithik-sithik ben iso ana jari ae kan. Oh, nggih, bener. Dadi ya ono ngrusak jalur ya ono ngrusak jalan ya ono. Tapi ono kasih. Ono manfaatnya, ada faedahnya. Bagus. Jadi wong kampung itu ya terhibur. Ya ono manfaat apa jembatan ya rencana ya. Nggih, oke. Jembatan sing di kono ya, tas ya. Oke. Oke, ha. Bego ngencengno. Mantul. Jadi ini dalam rangka menggalang dana ya teman-teman. Ini teman-teman pemuda Luminu mengadakan acara cross ya dalam rangka penggalangan dana teman-teman. Baik, nanti habis ini kita akan lihat lagi para rider-rider ini mencari jalur lagi ya teman-teman ya. Untuk video kali ini saya akhiri dulu sampai di sini. Wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa habis ini kita cari jalur lagi ya. Sip, mantap.